allí. Para comenzando, para contar, desde allí. Y reclancan así. ¡Ey! ¡Lancha! Yang lewat aku kelingan, ku bocai biar tanggul leren. Aneh saja kapak tulisan warna abang tanda wisi lakan. Kowe kurang konfirmasi. Contone. Kowe kurang ngomong mau kowe ngomong. Ngomong istimewa. Ngono sih. Istimiwir. Mewah. Mewah. Nah, ngono. Oh iya. Sapa? Jenenge Gubuk Asmara. Kowe kurang sip iki. Iya ta? Rasa nggo musik, yo kowe nyanyi. Coba tak tabuhane nang tak tabuhane. Oh iya iya. Kowe iso ya? Iso. Akapela. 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 Jenenge Gubuk Asmara. Lho musik sing modern ngene iki, sampean rasa nanggap campur sari. Nanggap wong loro tok. Nanggap lambe loro wis dadi. Dadi malah murah ya. Murah kok ya. Nek wong siji kan tanggapane sak yuta. Sak yuta. Nek wong loro malah 500. Bagi piye lho? Ya 250 iki. Ya nek wong telu ya 250 ngono ya. Nah, dijak to? Di. Ora sawe. Ya aja engko dienggo bagus-bagus kok ya. Ya ora nunggu, engko nek nunggu musung-musung nyalat ngono ya. Kandhane ana kanca-kanca kuwi aku arep nyanyi kok ditabuhi sing apik. Tabuhno, tabuhno Mas, uripe lagi mesake iki ya. Nah, kuwi lho. Lagi kakehan pikiran bocah iki. Ya terus mbok wirang-wirangke ngono kuwi. Ora, ora entah nyanyi kok ngono. Jenenge Gubuk Asmara. Aki. Biyen kae. Tak kuandung tresno. Tanpa bantal, tanpa kloset, bota-bote ke taman asmara. Gubuk kain nyimpan wadi, wewet mbiyen tumeka saiki. Kupukai dati trito waya wangi nganti kakak trito. Hei! Ha! Hei! Kau tak nyanyi kudu polai ngono kuwi ta? Ya iya menikmati kendangi ngono kuwi lho. Itu polamu kaya ngono le menunjangi kancane no ya. Lah semangat lho. Kaya angkrok. Oh kok ya suara member belas. Lah piye to ya? Cucu wedi dhewe aku. Lah kok kowe wedi. Kunjuk dhumateng para tamu. Mbok pilih ati coring ari kalengan dalu menika dereng paripurna. Sampilan sakung menika wilujeng lelekan kanthi sekecok ati mardu mardikane penggalih. Monggo nuwun kanca-kanca Zelinda kalajengaken. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Mbok pilih menika tak lajeng aku. Oh, ngono ta. Dadi merotokal dhewe ya mesti. Menawa untuk tambahan. Amin. Aku sing ngopo to nek ngono. Gus Rene to. Rene to. Rene. Lah, iki dikai pertanyaan. Sopo sing ra iso kudu gendong awake dhewe. Wah iki. Lah ngono, Rene. Lah apa iki? Rene. Nah, iki mulo ra iso gedhe. Lah iya kok. Rene, nah ditakoni. Ditakoni nyoto-nyoto wae mesine Zelinda wong pinter ya ta. Pinter to. Pitik walik sobo kebon kuwi apa, Mas? Pitik walik sobo kebon. Nanas. Kleru. Lha apa? Pitik pecicilan. Ya gendong. Pekok banget eh wes terus apa nih pitik walik sapa kebon mau apa
Pitik pecicilan. Alah-alah bodoh iki. Lho apa? Pitik mari sapa kebon iki nanas. Jongas aku sok bodoh. Wes. Mbak aku melu to, Cer. Ya, ya, ya. Moh, ora iso kudu. Mbok pelis to ah. Ndang, ndang, ndang. Moh, lha aku bobote ora mumuk. Wes ngene wae, kowe wong loro nek nyoto-nyoto ora usah adu kepinteran. Ngetok-ngetok iku ora apik, kuwi jenenge riak. Riak ya apa? Pamer. Oh. Sombong. Kowe iso nyebutke 150 kewan dalam waktu 3 detik? Iso ora kowe? Ya ora, 150. 150 macam hewan dalam waktu 3 detik. Tak cobane ya? Iso ora? Tak cobane. Aku sing ngitung ya. Dimulai dari sekarang. Gajah, Mak. 2 3 tetot waktu habis. 3 detik. Ora iso ya? Coba kan dicatat-catatne. Nah. Cetok, cetok. Mulai dari sekarang. Gajah macan. 2 3 tetot waktu habis. Bapak iso? Lho, lho. Coba-coba tak hitungani, tak hitungani. Menyebutkan 150 macam hewan dalam waktu 3 detik. Tak hitungi, ya. Dalam waktu 3 detik, 1, 2, 3. Dimulai dari sekarang agak ngitung. Ya, sorry, sorry. Dimulai dari sekarang. Kebo 50, sapi 50, jaran 50. Alah, alah. Lah kuwi pira ngitungan kuwi lho? Kebo 50, jaran 50, sapi 50 ora 150. 100 macam kewan yo akeh ngono. Kok iso wae ya iso. Lah nek lak 150. Alah. Pinter gendong ora iso. Gendong. Kumangsane kok penak men. Wek. Kowe iso nyebutke 5 macam buah wae wis, 5 e. Dalam waktu 1 detik. 5 macam buah. Buah dalam waktu 1 detik. Iso. Dimulai dari sekarang. Anggora tetot waktu habis. Saya baleni. Dimulai menyebutkan 5 macam hewan dalam waktu 1 detik. Dimulai dari sekarang. Anggora. Lah kok iso? Ya iso no. 1 detik. 1 detik 5 macam buah. 5 macam buah. Nah. Menyebutkan 5 macam buah dalam waktu 1 detik. Dimulai dari sekarang. Ya aku sik to, aku sik to. Iya. Wah, malah lali aku. Menyebutkan 5 nama buah dimulai dari sekarang dengan waktu 1 detik. Dimulai dari sekarang. Lotes. Yo, bener. Lotes ki pirang-pirang. Yo bener. Eneng eneng pelem, eneng pakel, eneng kates yo bener. Gendong. Lotes, ya, lotes. Lotes, lotes. Ayo, ayo. Buat saya abot apa kalian dosa. Ya. Lotes. Lah nek lotes ki lak macam-macam to ana bengkoang, ana kates, ana melon lho komplit. Ya sampe tak kae ndas mulut iki. Oh, lotes wae. Ya yo ngene kanggo mikir kok aja kurang ngemsi mung cukup ngemsi nyiarke penyanyi. Ah biasa. Lotes. Nek 1 detik to lotes. Nah, neh aku ya iso. Apa ndak? Wis ora lotes wis. Apa? Coba ya. 5 macam buah. Tenan aja lotes lho tok ya. Iya iya. Eh sapa buah? Aku tak gendong. Kowe gendong aku gendong kowe gendong lho ya. Kalau aja lotes lho. Iya iya. Aja lotes wae men. Sebutkan 5 macam buah dalam waktu 1 detik dimulai dari sekarang. Rujak. Modiar kowe. Lotes sih saya rujak. Lah rujak lah yang ngono tok sebenarnya lah ora lotes. Alah. Gendong guys. Gendong. Rujak. Biar. Ala la la la. Lotes iki rujak. Wes kena banget ya Le. Heeh. Wes saiki nyanyi Le. Nang wong loro nyanyi wong loro. Lotes. Rujak. Ya, iki monggo intermiso. Intermiso. Nggo hiburan. Mangga. Catetan mangga. Catetan sajroning ati. Oh oh we yo. Catetan luntur. Aneng marang ati ya hey you aku kowe dadi karo ya mar kolarek nang kubung asmara selisih Mas Ginjer Songgol alat dan bungur jowo jodoyo ke dawong seragen. Nah. Owe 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 otok. Oh ya ya ya. Lo lo lo. Au. Lo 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 lo. Ha eh. Lah. Apa? Ada
iki ayo ngetes kepintarane saking para kadang-kadang Zelinda. Iya, piye carane? Heeh. Ha melu rene. Oh, melu. Adewe gawe radio. Oh, gawe radio. Radio piye, Mas? Lho, iso tempo cepet, iso tempo alon. Lho, kuwi kudu nganggo IQ tinggi. Siap, Cah. Iki radione, potensine. Eh, lu ngene iki, mripate ora rene iki. Iya, nang ini cepet. Ya. Mripatmu dhewe ora pati cetha, Dadak. Mripat-mripate kancane. Lah, ya aku ki mung sebatas ngono lah. Nang ini cepet, nang ini alon. Ya. Ya munggah medun to, nek ngene iki jenenge volume. Oh, ngono ya. Naik turun, ya, tempo tempo kan naik. Ini medun. Oh, oke. Siap ya? Siap ya? Nek ngono aku wis dadi mau-mau. Oh, motor ora cetha kok nyalahke motone kancane. Ayo. Timbang batuk meletek. Ya, iso tenan kuwi? Dibersani piyai kathah lho. Wis Linda lho. Oh iya iya. Mane-mane ping telu nang kene kok ya. Kadigdayane kadigdayane piye? Ya nyanyi nang Gus. Catetan yang liwat. Yang liwat. Yang liwat aku kelingan. Oh nek ngono biasa. Biasa. Bukae. Biyen ning leren. Oh nek ngene alon. Alon-alon, kone alon. Ini alon. Tulisan. Oh iya ya apa ya? Nangono. Warna apa tanda isi peran. Ayo iso ya tata. Ayo, Mas Ita, Mas Ita. Hah? Conek hati. Terus, terus. Eh? Saya merah hati. Terus tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asora kumpul kain nyimpen wadi wah telung dino lagi rampung kok nganti besok ini sing nyanyi ngono ki caramu ngono kuwi. Nganggo mate kok. Oh sing nabuh iso geser. Ngamuk. Nyoba kepinterane Cak. Aku ya iso, aku pengen ngetes kedigdayane. Oh ngono. Ha iki kuwi mau munggah medun tempo. Munggah medun. Volumene ya iki. Volume. Sik sik tak tancepke sik. Tau. Oh. Oh. Volume. Dadi ping pindho menek wis angkas ate ya. Loh, kleru. Kleru ces-cesan HP. Ganti kuwi. Ya pas. Enak lawangi cili. Oh, enak bukane. Ya. Sik sik sik. Sik, enak kiri. Wo, Agus no kuwi no. Oh, Agus. Oh, grongan. Eh, saiki kirek volumene. Tak normalke separo. Wes, normal. Yo. Catatan. Catatan sajroning ati. Biasa. Biasa. Datan luntur alon, saya merati wis penak ngene penak ya laras ya eh ora krungu no banter kene ku kowe dadi karwa opo ya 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 ku kasmane saya coba datan era wis bar iki. Eh, wes bar. Radione tak pecah. Oh, wes rusak ta iki? Wah, lha iki ora jelas kowe. Wong akhir are nyanyi kok e. Radione. Masa radio radionan. Ejek. Mosok ta? Lah kuwi no kok ya. Ngomong nek Agus meneh. Lah iki nuk muni nuk. Oh. Lah ibu saiki. Oh, ala. Nggih, menika wau gubuk asmara. Nggih, wis kowe. Versi ora cetha pokoke ya. Ora cetha lah. We. Kok iso kebroh ngono kok pakademen ngantek ngembun kabeh kok. Semangat. Saking semangate ya ini iki ya to. Lah iya ta mestine. Bedak-bedake nang ngene dulur. Dulur.
Mas apa? Agus Gabah. Mas Agus Gabah. Beras. Makan kasih sangat nggih Mas Agus. Gabah beras. Iki ora piyayane ngendi to? Oh, lah nang kono. Oh. Lalu iki mbok pilih menika Mas Sitok. Menika nyuwun gunganipun Dono Swanten. Nah, nyatok dawuh. Babi. Yes. Babi, sip. Babi menika bapane Mas Agus. Nggih ta mestine. Mbok pilih monggo, Bi, kula sumanggaaken. Menika. Monggo ta mriki. Oh, monggo, monggo, Pak. Nggih. Katuran menika, Bi, Babi. Monggo. Seragenan. Mangga babe. La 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 la. Mari. Ati cara atur pambagya arjo katur sumangga nuwun. Matur nuwun kaliyan Mas Sigit, kula keparingi pedal kapure. Nembang ngoten nggih. Bubuk asmorae, Mas. Ndak. Ketoke mau wis sih. Hah? Wah, labar dirindekke iki mau. Ora apa-apa nek iki sing gubuk asmara sing tenanan, sing ora pati jelas. Lah, monggo Pak, endi nggih? Iki lho, eh. Wah, kowe iki nyek. Ora ki. Ai cilik kula. Ora ngono. Endi ta mau? Oh, lah iki. Lah nek kowe wis lumrah. Gubuk asmara nggih, sragenan nggih. Nggih, monggo. Pun sarengi Widowati, ora enak iki. Anu, oh jenengan niku anu bapakipun Mas Agus. Nggih. Lah yo ngono to lir aku iki bapak aku. Eh jenengan niku anu yuswanipun pinten Pak? Yo alhamdulillah. Pare yuswa. 28 ping 2. 28 ping 2 berarti 36. Pira? 56. Lah niku cita-citane pengin dadi napa Pak? Hei, piyantun sepuh kok cita-cita lho. Lho tegese iki cita-citane momong anak putu sehat bagas waras rezeki lancar. Amin. Ngono. Moga lajeng Pak. Piye ta? Gubuk asmara nggih. Gubuk asmara nggih. Gubuk asmara kater. Mangke bibar niki Pak, anu niku nyelep mboten? Terus sing nyelep niki. Sinten sing biasane nyanyi? Sing biasane nyelep niku sinten? Dan ngewangi-wangi kanca-kanca. Ngewangi-wangi wonten mriku. Biasanipun sinten? Sing ngewangi-wangi nyelep teng selepan sinten? Biasanipun. Sinten e? Sing taun biasane ngewangi nyelep nggih. Nek kirang tenaga kula kalih cacah niki siap. Oh nggih, monggo. Siap nggih. Mangke anu Pak, bayarane pinten Pak? Anu Jeh. Hei, gak nyanyi sih. Oh iya. Mangga, gubuk asmara. Mangga babe. Iya, iya. Tetan sajroning alam.
catetan sajroning